sakarkambuh pengtator kangcinator polah kang kalantur panpo tutur katulotulakah tali kada luar so katuto. Kapo to pandati awon Aja nganti kebanjur Sabarang poh lakang ora jujur Yen kebanjur sayekti kujur tan becik Becik ngupah yaho iku eng pitu tutur kang sa tutur bener pun niku saya tineni apantes ditiru najan micil saking wong sudra papeki lamun becik nggone muruk iku pantes siro. Anggung Ana pocaipun Adi Gu Adigang digung pan gang Kidang ung pan SD Adi Gu ula iku telu pisan mati samy Sikitang umbaipon, ngendelakan kebat lumpatipon, Pansi gajah ngendelakan ageng inggil, Ulah ngendelakan iku mat patine kalamunnya.